ya dong ya. Cintanya dibagi lorong. Bapak Gunawan kepriwe sih meneng bae. Bapak Gunawan itu bilang, kanggo pengantin. Itu bilang, majikan nom. Korbane sampean aja gawe rusak ning pikiran masih kanggo mana asik yen mama one sayang nih aja sampe gawe kecewa mama one kanggo mama bagi. Oh, ya. Mama Wan yang mau beli permisi maning. Iya, nok ya. Kanggo Bang Enok.